Paling lancaran niko dumateng para pemayang utawi para prajurit-prajurit wonten ing pedepokan, wonten ing kempal, wonten ing dalang, wonten ing pertengahan kalangan. Amargi nyuwun kalih Gusti Allah Kang Maha Kuwasa, make badhe inggih menika nyuwun lan badhe ngawontaken inggih menika dam kepan matang poro dalang-dalang sampun siap siaga wonten ing tengah kalangan. Semoga sugeng amisane nuwun. Jong jari balon rakone kalapa oe
Danes guru ketengah mong manung sorep ning alam dunya bejane bejane sabar lan arepa kuwe ning lanas padha guru ketengah manungsa urip ning alam dunya bejane sing sabar narima kudu eling lan waspada ya mas kono secara potong royong rokan samane tansah anu jiwa lirikane tajam lan memikat hayune tansah kicra-kicra nanging jiwa iku duweke ngewong
sayur paceh lebayong pai prasane kalawodo wong alanggo tambal boto yo mas mas kalawodo kalawodo wong alanggo tambal boto cangkrik rongrong katiban kalung gulune langalung kelingan sing liwat mau kones kones wejarane langalung kelingan sing liwat mau dai jodara lorosa kurungan hamet lewih bokora kaya sing kengen kones wejarane. Sabdani sam tekena manusa urip ning alam dunya sing sabar narima uga kudu eling lan waspada Dane sam urut tekate kena
urip ning alam dunya. Jane sing sabar narima kudu eling lan waspada. Monggo dipun pipil. Dipun pipil dipun jampeni ya amargi jam sampun jam sekawan langkung 15 menit. Dipun pipil dipun jampeni mas. Tore tore putih kita dor nek kapan aku. Tore tore putih tandur nek kepon aku jaleret tiba kacaplok kok ira kelambane jaleret tiba kacaplok kok ira kelambane kembang kembang waro sedompol isine telu kembang kembang waro sedompol isine telu ayo kanca padha bersatu kanggo mbela orde baru ayo kanca padha bersatu kanggo mbela kembangnya apa kembang disini siji kembang-kembang aturi sedempol disini siji warawiri ala warawiri kelingan sing liwat mikir
para pengunjung madan mundur ketik ya niki badhe nambani ebek ya. Sing pada mendem niki badhe dicampeni niki nggih amargi wekdale sampun jam sekawan langkung kali 2 menit.
monggo dumateng para dalang-dalang nggih. Dipun jampeni. Amargi wekdal sampun jam sekawan langkung. Selawe menit. Kudu eling mas pada. Ayo kunjo wekdal katon 15 menit. Kabudayan ajeleling lenggere beki campur sari. Mula kudu pada di ore-ore. Yo ya.